Bareng tok sing anyar, ayo luwih enom kok. Hei, upama kan iki antara Elisa karo Mbak Eni kowe iki milih sapa jane? Ayo Mas yo mendem yo milih iki no Pak Igit. Oh milih kok iki ana-ana sing dipilih kok yo. Sehidup semati mbiyen pajak isih ayu saiki mati dhewe ngono. Dadi ngono ya. Dadi ngono kuwi. Wong lho, Bang. Coba Mbak Elisa. Kesini cantik. Nong. Panas mlaku Elisa Orkalos. Sandale diseret lamaane lentur. Sekali lagi. Panas mlaku orang gowo payu. Janji rukun tetap merdeka. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu, macange Mbak Yulimbok, Pak Sigit ingkang minulya. Wah ya. Iki ngene jo basane ngene mergo iki piyayi saka dari Sulawesi. Oke toh. Harap maklum. Sulawesinya mana Mbak Elisa? Sugeng Dalu derek tepang Alah yo. Je sedaya mawon Pak Bupati, Bupati sederek. Sederek kok sederek. Sedaya ingkang sampun rawuh, derek ge gulang tepung nggih lho geladi Kok nganggo tepung barang lho. Nggih. Ya. Kenalan. Perkenalan dalam bahasa Jawa menika ya. Nama lengkap? Nami kula Elisa Orcarus Alaso. Alas roban. Alaso kok alas Alaso. roban. Alaso, yo. Alaso. Sekarang berdomisili di Yogyakarta. Leres. Jogjanya mana Mbak Elisa? Jogja wonten Demak Ijo Sleman. Sleman City. Karo asli orang tua dari Sulawesi. Bapakku Seko Toli-Toli. Alah. Oh, bapak dari daerah Toli-Toli. Oh, dari Toli-Toli. Kalau ibu Seko Lambelu. oh, ibu Lambelu. Jadi Toli-Toli untuk rempelu, alah Toli-Toli. Kok Rempelu? Lah siapa namanya? Lambelu. Oh, Lambelu ya. Kuwi jeneng daerah Jo. Biar benten loh. Iya, Beda-beda. Iya. Lambelu bukan rempelu. Lambelu. Ayu. Ayu kok gemes. Lah pripun Pak seneng omah apik iki? Oh, gimana sih? Ya apik iki ning nyatane kowe ya gemati karo bojomu nok Jo. Wingi ya bar kok salonke rambute ya kok rebonding. Oh. Niki malah bar direbonding kula malah rugi ya Pak. Kok iso rugi? Ningali karnaval ora gelem kudungan gobat-gobit nyantol spion truk parkir. Heeh. Bah iso. Niki wau sore yo ngaleme mbah niki meteng melih. Wah lah. Bojomu ki meteng meneh. Njaluk mriksakno ning gone rumah sakit, tak priksakno ning gone USG. Kula geblak Pak Igit. Kok iso geblak? Gambare anakku ku ning jero rambut tok. Lho, aku geblak. Rambut tok gambare ning TV. Barang aku terus protes karo sing petugase. Lho, kamerane kurang munggah, Mbak. Kurang mlebu. Mbak lho, gondi wi. Aku tuh pas kaget. Ana kok bayi lambene mujur ngono. Aku petugas latihan ra kondo. Sorry Pak Jolang, kameranya kurang munggah. Oh, petugas Tiwas training ya. kaget aku. Nggih, Mbak Elisa. Malam hari ini pemerintah daerah Kabupaten Kudus menggelar seni tradisi bentuk kepedulian untuk nguri-uri seni tradisi Jawa. Seni tradisi luar biasa menika. Biasa. Luar biasa. Ya, luar biasa. Dan sudah ini juga kerjasama dengan PT Nojorono. Ngene. Noyorono. Ngene. Oh, Apa? tenan lho.
ora ayu tapi omongane kok koyo alah yo. Ya pelan. No, yo, no. No. Yo. Yo. Ro. Ro. No. No. No, yo rono. No yo rono. Ayo ayo nek rono ayo ayo. Mok jak ning ndi? Ayo sowan nggon padane iki ben. Bento jeneng peleketok peleketat peleketot. Apa iku? Semua itu ada kekurangan masing-masing gitu Oh, loh. iya. Tapi kan sing penting dongo. Iya. Dongone kanggo Peteno Yorono. Iya iya. Ini kabeh wis ngemu tege sing ceto. Ngemu teges sing cetha. Ya. Mengemban Ngemu. Ya, ngemu tege sing ceto. Ah. No, tegese iki cat katon cat ora. Kaya ra ono ning ana wi tegese cipta. Wo, no ki tegese ana, cetha. Iya, cipta. Ah. Jo. Jo. Iki karepe. Kerep sama karep beda ya? Beda. Karepe. Karepe. Itu jongko. Jongko. Apa sing jinongko? Apa yang menjadi cita-citanya? Apa yang ya carane nek Tercapai. cara karsone. Karso. Ya ro. Ro. Pitegese rosone. Rasa rumaket. Rasa rumaket. Rasa sing rumaket gelet kaya jenang kudus. Alah ki kok aku ora mulih langsung lara ya aku. Pitegese rumakete kabeh ki karyawan rumaket. kabeh ya. Ya. Kuwi iso ngeraketake rasa. Rasa. Nah, keri dhewe No. no meneh. Ya. Tegese nur utawa cahya. Iso. Dadi kuwi iso dadi sunare kuwi sing jenenge Peteno Yorono. Sunare kuwi iso moncer tekan saalem donya. Amin. Kuwi dongon, dongo. Wah. Ngene lho Pak Kit. Ah. Sinden cerdas Mbak Elisa iki nek umpama digrit ning gone PT Narayana. Ah. Piye? A1 iki Pak Kit. Oh. S1 ki piye? A1 paling bagus kualitasnya oke. Bakone oke. Bakone oke. Bakune ya. Rondo apek tapi Kalau yang oke apa kuwi ki apik apa malah wangi to jane? Ya. Sebagai seorang ahli mbako. wangi-wangine mbako ki sing apek kuwi. Oh, jadi harus Iku sing apik. khas kualitas menjadi bagus. Oh, nek ngaranmu kaya aku iki wis apik apa durung? Wah, nek iki yo perlu dijajal sih. Gen roh apik orane. Lho, rata-rata sing tukang ngegrit mbako iki lambene kandel-kandel. Masa? Wow, lah truk tronton mundur, jumput. Masuk, jumput neh, masuk. Truk mundur neh mat mbako, jumput, masuk. Jumput, masuk lho itu. Jumpute nggon. Lah mbakone ning kono kok ya. Mbak Elisa, barunya mendoakan semoga PT Noyorono sukses, berkembang, laris manis, Laris Tanjung manis Kipul. ya sudah jadi berprestasi juga terbesar kelima ya yang besar Iya, perusahaan betul, rokok betul. di Indonesia Nggih. luar biasa. Ah. Nggih, mungkin semakin ngeremboko banyak Amin. yang mencintai. Amin. Nggih, dan jadi keberkahan buat PT Amin, Nuryono. Iki tolok ukur perdana dan pertama ini Noyorono Ya. wayangan lho. Yo bener. Ya, semoga. Menikah yang streaming banyak sekali. Banyak sekali. Saya juga dapat pesanan lagu dari yang nonton dari Bali ada. Ada yang minta Setio Tuhu, yang nonton dari Boyolali ada minta Melatiri Nonce. Terus yang nonton dari Wakil Rektor UNES Pak Ngabianto. Oh, Pak Ngabianto, ya. Ya itu minta Besok apa? malam ikut saya ke UNES saja ya. Besok malam. Layangan. Ya, nah Asmo Rondo Semarangan nanti kalau ada waktu saya haturkan. Ya. Oke. Ini juga dari panitia tadi ada Pak Wempi, Pak Yosep, Ya. Mbak Esti, semuanya. Ada request Mbak Elisa podang kuning. Podang kuning, Nggih. oh ya. Juga dari Pak Juleha RPH Kudus, saking Abah Yasir. Oh, nggih. Podang kuning dibawani. Siap. Romantis sing karo Julang, ayo Jo digandreng Jo. Iki satu-satunya yo mung Iya, mutah yo iki ora mutah yo iki. ya wis tak bayangke.
Dan Mbak Elisa, terima kasih untuk teman-teman Cakraningrat Fans Club penggemar Pak Sigit, Luar biasa, Sami Rawuh, CFC yang Sami Rawuh, Pak Wanto sekalian, Pak Eko. Yang jauh-jauh merapat. Itu ada CFC Febri itu juga dari Kudus Ya, itu CFC Kudus itu. CFC Kudus semuanya, terima kasih. Wah bakul es kayak Jojo tuku jo es kayak mesake bakule dada-dada Lu pasti lah, iki lho rokokmu soleh kok, ayo. Kowe iki ndak idir-idir kono ora kena apa piye? Kaya tekan kene kok pati lho Jo kuwi Jo. Pati to. Pati. Iya, wis. Wes. Diborong jolang Mas, diborong jolang. Ya, nanti Kira, diborong, Mas, nanti diborong. Aku mau diparingi rezeki Pak Bupati Rene. Total piro kuwi bageke karo sing mirsani sing Ya, nonton? biar Langsung dibagikan paring sing mirsani. gratis. Yo Le, paringno Le. Takoni jo piro kuwi. Kabeh piro wi? 10. 50. Kayak 20 song. Hei, ya Allah, wangun-wangun iki piro kono. 20 karo 30. Nah, yo no. Wes, weni 100, weni 100. Ayo. Weni 100. Oh. Wes. Ora usah susuki, wong kowe ora tau nggo susuk. Pop mie sisan kae lo sama yang rentengan lo Pak Jolang. Tuh kono to, kuwi. Lho kuwi ono pop mie barang. Kuwi rentengan kuwi lo. Nggih Mas, gorene Mas ben dibayari Mas Jolang. Kono kabeh diwitung, Mas. Apa? Kono diwitungi kabeh. Wah, kuwi sejere. Ora. Wong malah do mara kabeh wae iki. Lah kok delik. Wis ngene wae. Kumpul kabeh. Anu Le, mi loro kae paringi 50-an. Anu Mas dumke iki duwe. 50 dumke. Gampang kok aku tak nyuwuni jol Pak Bupati wis engko tak ijoli. Lho, maksudnya nyuwun ijol donga panjenengane iki nek kadung ngendikan balah. ya. Karo bawa, Karo di bawa. Ya. Ki piye kok gandeng? Slendro songo Pak Pito ya. Wong mesra kok. Kok njok gandeng? Wis to. Kok ke susu to ning Ah, gandeng. wong ngene iki wis mumpung kok ya. Ini nek Mbak Elisa nek rokok model kelas mil. Cilik tapi sesepane wah. Nadian ayo sa. Nadian wujud mong paksi. Wah, piye Jo rasane Jo? Rasane nggih beda to Pak Igit. Bedane piye, Mas? Kaya nek sene ngomah kae ora ana arum-arume belas. Angger mulih ki ming kaya remason lenga putih. Lah bojomu gampang masuk angin. Tambo aku angger turu kelonan rasane kok kaya ning apotek. Ya koreksi sing nggon ibu-ibu kuwi nek sare karo sing kakung aja remasonan. Wong endi mau raine? Dhuwur. Rai kok ning ngisor. Rai ku dhuwur. Ngisor ki ya rai kok Pak Igit. Masa? Rai apa? Rai lok. Wong edan ngono. Walah umpama. Jolang. Dipun Pak Igit. Upama Mbak Elisa dadi kembang kuwi dadi apane, Jo? Kula dadi tawone Pak Igit. Kok iso? Ngentup bendina. Nek upama Mas, aku dadi dalan ngono. Dadi dalan. Aku Aku dadi apa? aku sing dadi montore. Dadi montor. Kok iso? Iso nggon dhuwure terus Pak Igit. Nek Elisa dadi kompor, Kula dadi ucenge. kok iso? Ken iso munggah medun. Nek Elisa dadi ambulan, Kula dadi supire. lah mayite sapa? Sampean. Mayite ya sing ning guri kuwi. Yo. Sayang wis mesra-mesra diganggu karo mak cangik terus. Oh. Alah. Wis tongko tak imbuhi 50. Iki kurang abdol nek ora karo Mbak Eni. Mbak Eni kene Mbak Eni. Mbak Eni. Wulandari, heeh ben dikancani. Yayangmu. Iya. Jare Mbak Eni iki pacarmu. Bareng ana Elisa kok mak kaya ngono kuwi. Jane pacarmu sok. Mau Ayo to, Mbak Eni Mas? kene. Wis tak Sitaro aku ora. wis tak omongi santai kok tak patenane.
Wani kowe karo Mbak Eni. Lah ono apane to Pak iki? Santai awakmu ini nek rokok kelas cilik tapi asep empuk. Wah. Ya iki sing kaya rokok produksi Narayana sing diarani rokok baron ya ngene iki Pak iki. Walah nglinting dhewe iki. Ora minak jingga iki. Wah, boy, nggih menak jingga Pak iki. Apa kuwi minak jingga? Miring penak jengking. Anu Mbak Elisa. Ngapa kok kaya wedi raimu? Anu Pak Igit. Mbak Elisa. Terus ngono. Syukur. Wong lanang ini ora Bareng tok sing anyar, ayu, luwih enom. Kok Hei. kok terus nyanyi Jo. aku lho. Upama kan iki antara Elisa karo Mbak Eni kowe iki milih sapa jane? Ayo Mas ya mendem yo milih iki no Pak Igit. Oh milih kok iki ana sing dipilih kok yo. Heeh. Iya ana sing dipilih wingi lho karo aku ngomongi sehidup semati. Sehidup semati mbiyen pajak isih ayu saiki mati dhewe ngono. Dadi ngono ya. Dadi ngono kuwi. Wong lho, Bang. Wis to nek gemes apane to? Yo gemes lambemu kuwi kok. Ha nek gemes ya digawa mantuk. Kaya entuk nek tak gomule. Lah nek awakmu sing nggawa mantuk ya oleh. Engko nek wis mbok gawa mantuk mbok nggo apa? Kanggo ngeruk letong. Apik lho, kaya sekop kok lambemu kuwi. Lambe kok sekop mbok umbar tekan dindi. Ngono kuwi yo jengene nek ana pasangane wis nang kene. Ngono ki yo mbok jaga perasaan. Mbok anggap ki hatiku gak lara ngono. Kene lho. Hatiku lho. Kene wati kok ning kono lho. Banget sakite terus anjlok. Sabar. Genti Mbak Eni sing rayu Mas Jolang. Gentenan jo ben adil. Loro ya kudu iso adil. Ngono. Pak Daniel mau WA kula Pak Igit. Piye? Mbak Eni dipenging mantuk. Untuk apa? Anu karyawan kan ada lowongan. Oh, Mbak Eni suruh masuk karyawan PT Noyorono. Karyawan. Sebagai apa? Tukang rajang mbako kayak gitu. Ngerajang raimu ya ya. Iya, wong kok senengane ngamukan. Ayo. Ngamuk kene wong wis dipedak-pedake. Jarene aku mbok kon mandiri latihan saanane lho ngonone iki tak nggo iki. Onone awakmu lho ngono lho. Gentenan ayo Mbak Eni. Nano. Sadil ora? Ya. Heeh. Pangku. Iki. Apa aku? Pateni ki kok. Aja galak-galak to karo wedok kok. Ayo kaya canem bangku. Apa di patene? Jo. Arep bunuh diri mau ceritane cek. Aku mampu patene. Jo kene anjlok Jo. Oh, rasane Aku yo pengen Sah. karepem anjlok karepem aku pengen nulungi iki wae. Nggo eman iki. Nggo iman iki aku mbok pondong. Iya. Aku mondong iki rasane aku kaya entuk hadiah. Lah nek mondong Mbak Eni. Kaya kena musibah wae gitu. Lah Musibah lho. rasane bareng tak cek lho. Kaya mbako bal-balan. Ayo pangku. Ayo. Nano. Karena tentang Mbak Eni. Halus manis nang sam make aku suwi ora mbok pangku lho Mas. Aku kangen. Alon-alon nek linggih iki plek ngono wae. Lha iki wis penak plek ngene kok. Iki ana sing plengakan iki lho. Apa nih sepleng? Anu coba ngadeg dengkulku mblusuk. Kok iso blusuk? Kebayake kedawan barang mangku Mbak Eni kaya ning nguri montor bok aku. Kok iso motor bok? Kaya ngene kok iso motor. Coba ganti mangku Elisa, piye cara rasane? coba Mas. Coba. Sing alus no. Iya, barang bagus kok. Nah iya. Barang bagus.
Ayo. Alon. Karo nembang sa. Korong dina ya, Nduk. Wasawenggan kunglan piye Mas rasane? Aku marem tenan wis cita-citaku kelakon. Kono lho awakmu bagian berdoa. Kaya bakal bareng. Hei, Keri, ndasek Keri. Aku ora nganggo iket. Aku iki mau munggah wis dirasani wong-wong. piye? Rasane piye? Loh, Mas Jolang aku koyo nate ngertos jenengan sing teng sinetron riyen dadi Kian Santang to, Mas. Ora Apa? Kian Santang. Tiang santang. Tiang Senteng ya. Wah, Santang kok merongos ya kaya ono. merongos ngene iki disyukuri. Ganti Mbak Eni ya. Mbak Eni. Mbak Eni wali ono. Wonten, Bang. Goleki si podang Elisa. Mbak Eni. Iba bunga henga. Oi. Diputer ngene lho Mbak Eni ditampani ngene. Kurang gawe lah muter. Muter ngene. Ngene tampani terguak. Sing diguwak apane? Ya wonge to iki. Tapi nek Julang ya serasi karo Mbak Eni ta rasa-rasa. Kula. Heeh. Wah ya mantap. Ngomongi kok. Sinden. Apa? Apa? Susumu Kurang ngarep apa? guri to? Kok susu ngarep mburi piye? Lah iki kok kotangan wis. Iki susu. Apa iki? Iki bono. Ketoke kok kaya piye kowe nek karo Elisa kaya ora serasi. Ketoke pas karo Mbak Eni padha birune. Wah, wis salah sana. Sanane Pak Igit. Oh. Aduh. Iki pitekan tak cantengen kuku. Pitek kok canteng-canteng. Cantengan aku mau esuk bar tandur. Dadine ngene iki nek yeng. Piteke coba kukumu kaya apa? Delok rene-rene sar ngene. Wah, nek iki nek iki pitek tenan iki. Oh. Tuh berkilau-kilau gitu kan. Ini ada yang kelip-kelip, ada yang kelip-kelip. merah. Piye, ngajak rame ya. Kok ngajak rame? Ngajak rame piye? Apa ngedemek kok piteknya bagus. Lah ngono sing bayari rak yo Yo catahe Ayo, dewe-dewe. jenengan mboten pengen delok pitek niki, Pak Gak, Igit. gak. Mbak Elisa, kalau seandainya kita berjodoh, kita bulan madu di Pulau Bali ya Mbak Elisa? Iya, di Pulau Bali. Aku neng Bali. Iya, naik Masalah Mini kono jodohku Cooper gitu. Awake dhewe engko ning gone pasar Kliwon ae ya. Kok ning pasar Kliwon. Ora apa-apa. Bulan madu iki boyo nanti ngono le. Di Pulau Bali kita naik minimal ya Alphard. Iya, Alphard nanti kita juga ya kalau nggak Alphard Mini Cooper ya. Oh iya. Aku mbok tumpak nopo. Ah, Pak engko nyewa Tosa. Kok tosa to? Itu keluarga miskin Sa. Kasihan ya. Nanti kita di sana makan di restoran. Oh, Bikin makan restoran. apa saya belikan Sa? Mau spaghetti. Spaghetti ya. Oh, ayam betutu. Ayam betutu. Oh, iya. Iya, itu juga enak. Aja gelem kalang ku awake dhewe ya spaghetti ayam betutu. Kok duet-duet kok di... Ngenteni sisamu? Oh iya. Iya itu keluarga ngenteni miskin. gone dhewe. Setelah makan apa itu cuci mulutnya kita pakai Cuci anggur. Iya. Jeruk. Wine gitu. Atau kita minum es krim. Wong sugih cuci mulut nganggo anggur wis anggur wong ku awake dhewe kudu. Awake dhewe apa, Nganggo Mas? sabun tulit. Lah kok nek lambeku muntuk piye? Ora apa-apa resik kabeh sak gorokane. Berbusa. Ganti kamu Sa, nebang Sa, berdiri Sa. Berdiri. Oke, aku nembang lagi ya. Iya. Kamu jangan iri. Wis ora usah madhep rono. Setan. Blenger dulu. Lho sampean blenger lho aku muak anggek. Ya wis sampe Elisa. Nyanding bisa dadi tombo. Podang kuning kunjo dari Julia RP Kudus.
Ugi sedaya panitia keluarga besar PT Ngayarana. Siap Pak Igit. Ugi saking pengurus KSBN Kudus panjenenganipun Rama Tresna Sumanti nggih sembah nuwun. Coba podang kuning buka saking vokal Mbak Eni Wulandari rumiyin. Ayo Mbak, ayo. Katur Pak Bupati, Bu, Pak Daniel dan kanca-kanca. Oke, Mbak. Esuk awan ning omah wis ora krasani. Keluyuran anggone Aus. sing tak sayang. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Gerobokan Pak.
Terima kasih Mbak Eni, Mbak Elisa. Mbak Elisa tetap di sini dulu. Oke. Nah, ini kanca-kanca CFC Semarang ya do rawuh. Oh ya. Dalang-dalang Kudus ge ora. Nggih, Dek Bayu, Bos, barang komplit. Ya. Terima kasih. Sinden-sinden Kudus ya do rawuh. Terima Mbak kasih Bapak Febri. Bupati Terima kasih, menika Bapak Pak Bupati, sembah nuwun Pak Bupati. Ibu Ya. nggih sehat selalu. Terima kasih sampun kersa nguri-uri. Kabudayan. Kabudayan Betawi. Monggo.